Kendang jai Pak Pade. Sanggar seni Ratu Maya Indonesia. Apa? Bombong mongkok seneng ora kaya ing wanci bengi iki aku karo kowe bisa marak sowan ana ing laladan RW 03 Desa Sekaran Kecamatan Delanggu. Ngono. Mundi dawing para warga anggone padha ngadani bersih desa. Ngono. Dasare iki wis isih wanci riyaya. Ngono. Iki mau aku karo kowe ngatur kelelagon sluku-sluku bathok, sluku-sluku bathok. Heeh. Sluku bathok, sluku